salam mengatakan akan menghibur lembaga dari campur hari gemilang laras roso lewat ini kulam di rumah biwara yono kita yati nirpang pun mbak bilih wonten kalapatan nggih kula matur ngabiyantu kesepanjenengan titah sawanten manungsa lumrah ingkang tebih saking sampurna keparing nyuwun agunging samudra pangaksami kanthi sesanti jaya jaya wijaya dene sambi kala nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.